Nangisar. Tetap. Yur sayur. Ke sing ora duit aja utang ijol-ijolan bojo ora apa-apa. Ya, bojone nggo gaden. Lah ya mumpung bojo anu bakul ora duwe bojo ya ijol-ijolan bojo ora apa-apa. Tekan ijoli bandeng kakiku. Menyuman bandeng. Gue kan ora gak duit kan? Ya wis ijol-ijolan, gaden bojo lah. Seno kursi ejek. Ya ora apa-apa. Wah, iki kon hasil. Infone ya nek sing ora duwe duit dilarang utang. Ulih ijol-ijolan bojo ulih. Ya. Syukur-syukur nek syukur-syukur nek duwe bujang ganteng yang seneng. Ya Allah, seneng kali. Duwene perawan, Jak. Aduh, ya ora apa-apa dadi mantuku. Wong dheweke kabeh bujang. Iya. Pecel. Lah sik kula gawa getuk karo ana pecel lek. Ora